Ben sak karepmu. Saya panas. Ya ora apa-apa, dimpetan. Mas, copot ya. Ya mancapot mesake aku. Cepat. Ya. Cepat Rapot. Cepat. Dianu sik, Dilapi ngono lho. Dicopot, dilapi. Dilapi dicopot. Rapot. Lah. Nah, wis. Lho kok dicopot blangkone? Lah, dicopot apane? Sak ndase. Lah terus diganti ndak sapa? Das truk. Ayo copot sik. Maka Nah, ben ilang. Mas, Nyapa? malah roto. maka Nduk. Nyapa to kok ganggu ae. Sesuk aja melok cah kuwi. Nyapa? Nakal. Jare kon nulungi ben dilapi bae malah ditambahi. aja ganggu. Yuk kan lanjut. Oke kan. Sing ganggu sapa panas tenan. Nembang karo merem nek ditinggal ngalih kancane ra roh. Ngantuk aku iki. Yen bos rina enggal ratri kang mong sliramu Anu. tanan liya tak tresnani lahir Pae ke ora Wah. apa. Enten apa? Nyapa? Sire ndas kepan sire kon selulup. Oh iya, gitu sekali ya. Bener saya cocok mak leres Pak nggih. Nggih, Wis bener apa-apa. solusi sing apik. Solusi kuwi. Solusi apa kon selulup? Mas, sampean ora iso renang to? Ora iso. Ngene, nek pengen renang gen ora kelelep, Nggih. sampean nyemplung sik, ya to? Nggih. Engko ben ambles sik, engko 2 jam, engko ngambang dhewe. Eh, Karo bledos iki wisan. 2 jam. 2 jam. Eh, Lha engko sing nomor tim SAR. Nek rak kondang. Arang-arang lho, enak mau digoleki nek ra HP-an. Kok dagelan digolek tim SAR.
Yo, langga mangenteni. Monggo, Nduk. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni amadeni melayu janji matanasa semempan ceraning kalabu daku sumah papujanku
Ngapa? Gak medeni blas. Ora medeni piye to? Mosok kono babi, ini celeng, kucing. Kok kucing ta? Kok kucing? Beh, jane sampean matane pikep to ya jane. Mripat tak pikep. Iki untuk kucing. Ya apa? Iki harimau ya, Mas. Harimau.